Kakang Brajadenta biasa kali. Weh, lah kok tekan semono. Paman Brajadenta le kandha kok tekan atine. Kakang Gatut dadi ratu kena ning watun iso nglangkai bangkene Paman Brajadenta. Lah kok ora dipikir apa wong Pringgondani iki cangkeme bolak-balik ngono to? Ya ora kabeh. Aku ya Pringgondani lho. Ning aku gak ngono kuwi. Apa sak rombongan wis kudu padha ya ora. Aku beda dhewe, aku metu ya ora apa-apa ke Pringgondani. Ora perkara kuwi. Lah saiki terus piye? Lah ya kuwi Sengkuni iki mau malah ngubuk-ngubupi. Aja gelem, aja gelem. Wah, iki mesti ana sambung rapete karo Sengkuni. Ayo kuwi. Aku ya terus aku ngelingke kowe mbok ya eling to. Kowe iki ponakmu dhewe. Kakak Brajadenta wae kowe migato karo aku aja kali-kali aku. Yen kowe ora ngeboti aku, kowe dadi musuhku selawase urip. Ngono iki piye coba? Sengkuni malah keplok-keplok to ngono ya. Apa ora bangsat kuwi. Lah terus aku pamit lunga ki paune aku iki nadyanto susah ning atiku seneng. Piye? Aku arep lunga mau Sengkuni tak tinggali. Wong elek kok ditinggali ora duit. Lah apa? Tak gajul dengkule. Kritikan kae tak tinggal lunga. Wah, wis. Iki piye Pak Di? Iki glethek petele Kurawa melu-melu perkara iki malah gawe ruwet, gawe keruh iki. Antasena piye? Iki ana kewajiban sing ora enteng. Kewajibane apa? Piye bisane Kurawa pisah saka Glagah Tinunu? Misahke Kang Paman Brajadenta karo Kurawa. Yen selawase Kang Paman Brajadenta isih kumpul Kurawa, ora bakal eling. Ah, tenan kuwi. Bener bae. Kudu dipisahke. Kurawa karo Kakang Brajadenta aja dadekke sak grup. Kudu rombongane dibedakake. Ah, ngono. Kok kisruh kok. Wis kudu dipisahke, aja dadekke siji. Ya. Yen pancen ngono, kewajibane awake dhewe nyingkirke Kurawa saka kene. Perkara pamanmu Brajadenta kuwi karepen dielingke pepundhenmu Pandhawa. Ya, yen wae goleki Kurawa. Ayo, goleki Kurawa wae. Yen menurut Sengkuni aku titip golek watu sing gedhe, tutukno ndase. Wis, nek Sengkuni wis mati jagat iki tentrem. Tak golekane sapa sing dadi cucuke lagi. Pusakan jroning kewo mandika bangun telang pedhangipun Kangga Paman Braja temah tekeng lali sorak mananggar gumuruh Antasena iya Kartawarma kowe gawe kisruh ana Glagah Tinunu Kurawa ora ana sambung rapete karo Pringgondani mlokot becik wing ali wae Antasena perparan tekaku iki mau bakal njejeki sejarah iki dudu perkaramu iki wis dadi petunging warga Pringgondani kowe mung arep gawe kisruh ana Pringgondani ya apa ora janji ora gelem minggat lena pangindamu kelakon tak ilangi cagake siramu sing kemarat murang tata nyono ngatriya nuwe manyu ke para ngarsa atuka